Kula Prabu Aswati saking negari Mandraguna tansah ginandhang karajan kalis ing pangkancana Ninas Gawon mboten panjenengan kene mriki menika ngestanturaken sempuluring ingon-ingon menika wae inggih kula itu nganggo jenggok ping 11 menika wae panjang segawon nomoripun nggih. Oh, jauh. Nah, mriki anak kula pun gendut Sawitri. Matura nggih. Ambayang ngira. Sawitri jaranan Senes. Niku Sapitri putra. Yen nama kula wit saged kinun saya mboten mungaken dodho. Ingkang telu nama kula kangge tenger jaranan menika mbok menawi nggih nulak nama kula. Sapitri putra. Nggih. Panjake nggih mriki kanjeng. Nggih. Maka kula wingi jujuk wonten ing Giri Wulung wonten sasananipun Ki Galangkara sampun namung dumugi mriku pinanggih suwung ingkang tenggo dalem paring dawuh bilih jengandika minangkani dawuh timbalan panjenenganipun ingkang pinangka pakurmatan Bapa Mayan Hendar
kembali kalian Ibu Setyo ini tindak datang ing Hotel ing Kepok Camat Sambi Boyolali Jawa Tengah inggih mila boten wonten pancatan sanes boten wonten alasan sanes kejawi kula pun Prabu Haswapati Narendra Mandrakula tuwin anak kula nunggipun genduk Dewi Savitri tumunten nungka dateng ing Kepok Sambi Boyolali mriki Dewi Hotel inggih mapan kados lha lajeng dipun keparengaken kados pundi nggih lho sewu kula menika ngantos kados dene pecah kendangan kuping kula sebabipun tiyang ing Mandrakura ngalor ngidul nitang kula boten wonten dipun ucapaken ingkang sinuwun Prabu Haswapati putrane mung siji sinebut unting-unting lumunting banting tunggakan pring kok ora diliwat Murwakala apa ora wedi nek dipangan Bathara Kala menika saben dinten dipun ucapaken tanpa wonten kanggelipun sami liwat lumampah wonten ngajeng pendapi ngajeng pendapi wonten margi ing negari Mandrakula wau mila